Al-maqalatu tawi pangandika al-khamisatu Salapin limo masalah sunalah telung puluh Ibn Ali Dekat yang sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah wa karrama lahu kepada mulia Allah wajah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Dewi Inna as'abal a'mali temenan angel-angeli biro-biro amal ibu arba'u khisari papat biro-biro pekerti iki al-afu ngapura intel ghadabi ngalikane nesu atau muring dunia jadi nanti sopan kan Nabi Muhammad SAW kalau sudah bukan Nabi Dawi man tahu sopo itu kafah bisa kafun itu nyegah ya bisa megat ya bisa nolak ya bisa megat atau nyegah man atau bahu ing nasune man kafah maupun bakal nyegah sapa Allah nolak sapa Allah anusan man al-adabahu ing nyiksa maring man jadi lagi kamu ono patang perkara patang tingkah patang sikap sing paling angel ning urip. Nomor 1 ketika hati itu rasane kemropok tapi orang dituruti didemi terus ganti akhirnya rasa kemropok diganti karo rasa maaf atau ngapura. Dia niku ora salah tawono riwayat Nabi Dawud alaihi salam iku diparingi wahyu sing isine wahyu mau sesuk-esuk nek awakmu tangi turu sing teko dhisik iku panganan terus disusul ana sing teko meneh pendek terus disusul ana sing teko meneh turu ngono disusul meneh aja gawe gelo usul meneh tutupono ternyata iso iku sing ditunggu sing teko apa iku gunung baku moro aduh lah gunung kon mangan gitu terus piye cangkem ambane mung semene gunung gede semono tapi ketika rasanya tetap jejak mantap sekarang ini dawuh ketika lakon gunung itu teko saya cilik saya susut saya tekan ngarepe saya cilik terus akhirnya saya cedak mana itu karek sapuluan terus didahar rasanya luwih manis timbangannya madu
untuk orang kalau bisa menahan marah tidak sampai terlampiaskan. Gue sakwise iku lega ning ati. Adem ten benar. Dan masalahnya orang berentas. Ini nesu itu dituruti, dilampiaskan terus muni-muni terus ngamuk, tidak berhenti sampai berbulan-bulan rasa. Dan akan menimbulkan efek lain, permusuhan, terus ancaman, terus-menerus. Mulane nek ana hal sing memang lumrah gawe ati kemropok nesu ditahan. Ora sah dituruti nesu. Tapi diganti karo pangapura. Yo angel kudu dilatihan. Nesu itu termasuk segala nafsu sing amarah, kemudian tubuhnya marah. Amarah itu bisu tukang kongkon Allah. Dengan nafsu ini dituruti mama nembe sing lanang yo jaluk pekat nembe sing wedok mesti tangan mono nembe tonggo padu bro. Sing nomor loro sing teko iku batang. Gitu. Sing teko sing nomor loro iku emas. Emas iku perintahnya kon mendem. Ternyata maknane wong iku nek duwe amal apik aja diketokke. Tapi dipendem. Aja ana wong ngerti. Temenan masa nampan niku dipendem muncul meneh, pendem muncul meneh, pendem muncul meneh. Ya akhirnya ya wis ditokake. Artinya apa? Orang itu kalau punya kebaikan ora usah mbok pamerke, ora usah mbok onyo-onyo. Nek pancen awakmu iku wong apik, iku ketok dhewe. Apik ora iku ora usah diketok-ketokke. Tapi engko ketok dhewe. Sing nomor 3, sing teko iku manuk. Manuk alap-alap. Akik diuyak karo manuk bedu Raja Wali. Manuk alap-alape matur nek Nabi Daud. Ya Nabi Allah, kula niki diuyak kali nika sing dipercaya, sing diterji. Kula nyuwun perlindungan. Akhirnya diumpet kene nggone lengan, jadi lengan kelambi. Bidune mono. Sekarang kalau pitulung kudu ditulungi. Bidune mono. Nah, bidawuh manuk niku sing kula uyak niki niku mun jatah sedan kula. Ampun jenengan umpet iki. Ya, kira dilema. Satu sisi dijaluki tulung kudu dituruti ben selamat. Satu sisi dawuhe aja gawe gelo. Oh niku mun jatah kula nek jenengan umpetke lak kula mboten gadah jatah.
Akhirnya kula gelo. Nabi Dawud ngendika ngene. Nek tak ijoli daging kentol kubi. Nggih. Akhirnya diriske kentol. Kentol itu. Satu sisi memberikan perlindungan, sisi yang lain berusaha untuk tidak membuat kecewa. Yang nomor 5 itu batang. Batang teko akhirnya diurugi, ditutupi, diurugi. Artinya apa? Nek ana wong ala iku jombok wer-wer. Apapun itu. Tak bisa malah mbok tutupi. Artinya ditutupi dari orang-orang yang memang tidak punya kaitan berurusan dengan pelaksanaan hukum. Contohnya kayak ini kasus yang saya gigit viral. Pesantren salah satu anggota keluarga pengasuh terjerat hukum, akhirnya harus diambil paksa oleh kepolisian. Ini secara hukum harus ditegakkan karena ini kesalahan dan melanggar norma umum. Tetapi orang kudu di blow up, orang kudu diberitakan yang TV. Apa artinya? Dan justru malah merugikan banyak. Pertama, mencemarkan nama baik pesantren. Kan orang kafir pesantren gak ada urut. Tetapi yang lain akan kena imbasnya. Sing pimpinane tidak memberikan dampak positif ke yang bersangkutan ya orang, masyarakat juga tidak. Apa kira-kira salah milih atau orang milih? Ya wis milih, tapi ya kebenaran lain aja. Kebenaran orang beneran milih. Kadang mau milih itu ya cok beneran cok orang. Karena di sisi yang lain kita harus meredam hal-hal yang berakibat jauh lebih fatal daripada sekedar mengumbar seneng mirang ke wong liya. Ning gone Al-Qur'an ana ayat sing ngendikake, aku lali. Jadi kalau ada seorang tokoh yang melakukan fahisyah, hal-hal yang buruk, ojo ngendek diwer, ojo ngendek digelar ning umat, supaya tidak menjadi bahan gunjingan yang tidak baik tentang agama, status, dan lain sebagainya. Nutupi orang berarti menghalang-halanginya. Nutupi itu tidak menyampaikan hal itu kepada orang lain. Tapi kalau misalkan ada aparat hukum yang datang dan memang sudah punya alat bukti dan itu sebagai perbuatan yang menjalankan tugas, ya kita tidak boleh menghalang. AIP ini orang usah nambah
Nomor siji al-afu indal ghadab. Warwiran dari watake sapa anu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala wis dawuh kanjeng Nabi dawuh manutai sapa kafa bisa nyegah man ghadabahu ing mesune man wa basato lan gelar man ridohu ing leganing lego atine man ridane man wa badalah lan nyerahake man ma'rufahu ing kebagusane man wa wasalah lan nepung man rahimahu ing sedulure man. Rahim iku maknane asline pranaan, jadi kandungan. Jadi wong wadon iku ana organ ning jero peteng iku jenenge rahim. Dan itu tempat di mana janin bersemayam sampai akhirnya lahir seorang anak. Silaturahim artinya nyambung, silah nyambung, rahim iku sedulur tunggal kandung. Kenapa begini? Sebab oke wong iku nek mbek sedulur iku ora patek cedak. Cedake malah mbek wong liya. Alasannya macam-macam. Biasanya nek awak sedulur iku mbok akeh ora ketok, ora diketokke. Tapi nek awak wong liya sithik dialem-alem. Sehingga wong iku kepengin dialem. Awak sedulur wis bantu kok sepeda motor wis iki rasane cilung beneran. Nek betul urung gelem nyaok apa urung gelem nyopok. Tapi nek mbok wong liya rokok salar lho wis dilem. Oke pinter. Aku ini dirokok. Nah akhirnya nengan. Nah wasilaturrahim maknanya silaturahim menepung sedulur khususnya sing dekat atau menjaga untuk tidak dekat. Mulane dadi istilah ketika wong nyuwun sewu Mbah dalam suatu silaturahim itu kata-kata sing keliru. Karena silaturahim itu menyambung yang berkaitan dengan hubungan antar saudara. Tapi kalau orang Islam pada Islam itu dulu ya nek mbok kaya nek niati ngono ya gak apa-apa. Tapi asline rahim itu sedulur kandung. Mulane ana ila-ila. Akeh jaman saiki wong liya dadi sedulur malah dadi wong liya. Jadi ini umpamanya anak pitulungan yang harus kamu lakukan atau pemberian bondo kurang sing paling kudu di pertama kali sing mbok gatheke iku sedulur, terutama yang memang membutuhkan pertolongan. Kejaba nek sedulur iku sugih kabeh ta. Tak apa-apa. Kowe mlarat dhewe ya aja ngarep dhewe. Wa adda lan nekaniman nekaakeman ama nekaniman amanatahu ing kapercayanane man, sifat kepercayaan. Artinya apa? Bahwa seseorang itu harus duwe sikap amanah, maknanya kena dipercaya. Orang boleh jadi janji tepat. Ya ora ngapusi. Ya orang gawe gelo iku adaul amanah. Amanah ini yang sulit ditemukan di negeri ini, di dunia maksudnya, di dunia ini saiki.
akeh wis wong ora amanah. Tekane ya saking apike. Kang aku meh lunga tulung. Aku meh kerja ada. Karena aku ora ning omah. Bojoku, anakku ditekan. Nek ana butuhe ditulungi kok gampang, nek aku bali tak sauri. Oh, beres. Ya makna beres iki kadang-kadang cecek Suraya. Bumbung rana bojone akhirnya malah didemeni dhewe ya. Dan ini banyak terjadi di kampung-kampung, di urip ning asrama. Aku tugas ning kono 6 bulan. Nah, wis mulai duwe pekerjaan yang harus sering meninggalkan rumah. Meneng golek bojo sing ayu lanang ya. Sampai neng golek bojo sing wedok sing bagus-bagus sing elek ae. Kira-kira nek mbok tinggal rumah ora ono pitik moro. Ini banyak terjadi. Amanah ini sudah hilang. Terdorong rasa kebutuhan, terdorong karena rasa rayuan, gombal, dan lain sebagainya. Mulanya akhirnya jadi mukio. Adakhala mongko bakal nglebokake ing man sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla mulya Allah wa jalla agung luhur Allah. Yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat. Dilebokake fi nurihi ing dalam cahayane Allah al-azami kang agung. Nek wong iku pertama menahan marah, bahkan siap untuk legu hati apapun yang terjadi, wabadala ma'rufahu, dan memberikan yang terbaik pada orang lain. Apakah itu sikap, apa itu kata, apakah itu apapun, kita memberikan kepada orang lain yang terbaik yang kita punya. Bahwa saudara mau dan tidak pernah memutus hubungan saudara, seduluran, dan iso dipercaya, pegang amanah, maka ning dina hari kiamat besok dia akan masuk di cahaya Tuhan yang agung. Rasa berbagi itu bentuk epi kok cahaya Tuhan serasa. Pokoknya ada di dalam cahaya Tuhan itu artinya orang bingung, yo padang, yo penak lan sapi terus. Beda noe, nek gue ning kamar pertengahan penak ora repot. Harus ada cahaya. Rawan dari sebuah Dailami, Imam Dailami. Ini urutannya ngendikane Kanjeng Sayyidina Ali radhiyallahu anhu karena wajah yang paling susah atau sukar al-afu indal ghadab, menahan marah artinya, bahkan mengampuni kesalahan orang. Wal judu lan nyerahake bondo, badlul mali nyerahake bondo, fil usrati dalam waktu melarat, ai fi waktil fakri nang waktu fakir, wa su'ubatil mali lan angele merkoleh bondo. Pada kehidupan yang susah mencari sesuatu, tetapi dia masih bermurah hati untuk menolong yang lain yang lebih membutuhkan. Ini sesuatu yang sulit dilakukan.
kere tapi sik murah, sik aweh wong. Wong sugih ae nurukan wong aweh kok wong kere kok aweh. Wong sugih aweh wong bagus. Wong kere aweh wong lebih bagus. Ya sak mampune ora kok sak butuhe. Sing ono ae. Kene dhewe kere yo. Jadi nali ku tahu tindak ning pasar dalam rangka ya kerja mbok apa akhirnya golek kebutuhan rumah sing untuk duit ke Bali ning jalan di Gunung Jalu di gambaran sekilas wae tapi aslinya cerita ini aku selalu kurang wingi mboten ngerti saniki rasane mbok luwe sinten mawon sing purun paling tedan dhateng kula tungake ing tengah akhirat pinaringan wilujeng langsung duwe sing ora akeh iku entes entuk kaya iku gawe diparing kibet kita yang nyambi sarapan ya tidak menaik mundur belum beberapa langkah ono meneh kalau lagi mboten gadah sandangan rasane nek danuane rasane mboten pantes numpang kali tiyang kathah wong kula sandangan kula pun mboten sami sinten mawon diparing sandangan kula mugi-mugi binjing tengah kita diparing ana mulya paringi meneh nyoh gitu duit ngono ngene wong wafat akhire entek jan rumah Batul karo Sayyidah Fatimah sepurane aku mulai nanggo duit ceritane aku ya wis nduk duit ning dalan ki ono wong jalu akhir tak weke kabeh keadaan yang sangat membutuhkan tetapi melihat ada orang lain lebih membutuhkan itu jiwa yang bagus dan orang rasa pamer memang panggilan hati wal iffatu jogo awake sangka barang haram ai man'ul harami nyegah keharaman yo mbok nggon iku anggon mbok pon ning panganan berusaha maksimal untuk tidak melakukan dan memperoleh hal yang haram. Ojo demen. Ini ya dosa ning cilik gampang. Iki jenenge ora ifah. Nek cara isim paile jenenge afifun. Al-afif itu maknanya wong sing menjaga diri dari hal-hal yang haram. Iku syaratnya wong sing disebut apa itu jenenge lali aku fil khalwati ning gone
tingkah sepi, dalam keadaan sendiri loh. Tidak ada tetangga, tidak ada saudara, tidak ada teman. Dia punya situasi yang cenderung potensi melakukan dosa. Fi waktil infirodi nalikane ijen aninasi andusangi manusa. Ora ono wong poso-poso misale, ora ono wong mokok sipan kula. Ora ono tonggo. Kok rasane kok misale fal afifu mongko utawi wong sing ngreksa haram mau iku man wong yubasyiru kang nanjangi sapa man al umuru ing pira-pira perkara urusan ala wafdi syar'i ngatasé sesuai syariah atau nyocoki maring syariah wal muru'ati lan sifat kaprawiran sifat jatmiko. Ini sering dialih bahasake dengan kata marwah. Ini muru'ah itu apa sikap satria. Wal afif adalah orang yang berhubungan dengan sesuatu apapun dalam kehidupan ini, tetapi dia berusaha untuk sesuai syariah dan sesuai muru'ah. Muru'ah itu menjaga sifat kaprawiran, prawiro. Contohnya ini, prawiro ini sifat yang patut. Misalnya kowe itu kumpul mbek bojomu, pas nek ana wong akeh ini, bojomu halal ora mbekmu? Halal. Tapi di tengah banyak orang ini yang tidak sesuai dengan muru'ah. Mangan halal, tapi kena main berlaku. Misalnya jamaah makan di masjid biar mangan turun jalan. Iki yang tidak sesuai dengan muru'ah. Martabat. Pantas pura-pura boyong. Yang muru'ah itu ya sebenarnya hubungannya erat dengan husnul khuluq. Yang ketiga yang paling susah dilakukan adalah wa qaulul haqqi, ucapan sing bener liman maring wong ya khafu kang wedi sapa man mau ndur hu ing man Yahov kas sultan dan dening ratu pemimpin jairin kang lanjut berkata benar pada orang yang orang ini takut kepada orang itu. Misalnya aku itu tadi raja ki umpama mumpung kesempatan umpama jadi nyatane ya ora iso. Terus panjang secara umum diketahui bahwa saya ini bukan orang yang punya sikap baik ya. Yo nasunan, yo peditan, yo cangkeman. Terus gue ngomong, misalnya aku ngomong, nggih pripun? Kowe iki nek nyamang aku piye? Kowe ngomong bener ae. Padahal kowe rasane wedi to ngaku raja kok. Nggih nek kula nuwun sewu nggih.
Nek kula kepareng matur, kula tak matur napa wenten jenengan niku siji ngawukan, medhit, waku. Wis pokoke sak umbruk sak gerak. Awal sedaya sampeyan iki jan belas mboten enten saene. Kalau kita ngitung wedi dari kamleng itu, ya tidak separah itulah ya. Misalnya kita melakukan kebenaran, mengatakan sesuatu yang benar walaupun itu pahit. Wa qaulul haq walau kana murran. Itu terutama ketika ada di pengadilan jadi saksi. Itu jangan takut bersaksi. Kalau memang kamu sebenarnya menyaksikan itu, supaya apa? Menegakkan kebenaran. Au yarjuhu atau ngarep-ngarep sapa man dhuwurhu ing man yakhofu. Mengatakan sesuatu yang benar pada orang yang ditakuti atau memang diharapkan kebaikannya. Aku tak ngalem-ngalem wong kaya ben ku diutangi. Kulo udah ngimpi. Ngimpi apa ya? Jenengan iku diparani itu dari padahal itu dari niku marane ngene wong ahli swarga iki. Wah, cara butuh apa ini? Ayat cutek sehingga ngarep-ngarep man afwahu ing pangapurane man yakhofu au ta'ahu utawa wewehe man yakhofu. Ojo girah, jangan bikin cerita bohong pada orang yang kamu harapkan baik, kamu harapkan kebaikan orang itu, dan harus mengatakan kebenaran kepada orang yang sekalipun kamu sebenarnya takut pada orang itu. Wal maqalatu tawi dawa satu kang kaping 6 salah sunan 30 iku bisa puri tertulis ning gone kitab Zabur. Auha wis paring wahyu sapa Allah Gusti Allah taala kalimahul Allah ila Dawud maring Nabiullah Dawud alaihi salam. Nabi Dawud iku ramane Nabi Sulaiman alaihi wassalatu wassalam. Dawud iku nek cara wong barat David, mulane ana bahasa David versus Goliat. Goliat dalam bahasa Al-Quran itu Jalut. Nanti biar Nabi Dawud mateni Raja Jalut. Ada tertera di dalam kitab Zabur, Allah menurunkan wahyu ke Nabi Dawud alaihissalam. Wahyu ini, innal aqila sak temene wong sing sehat akali, al hakimah kang sempurna ngilmune atau kang wicaksana, ai kamilal ilmi kang sempurna ngilmune. Iku layakhlu ora sepi sapa akil min arba'i sa'atin sangka papat pira-pira waktu. Orang yang punya akal sehat dan dia bijak, dia tidak akan lepas dari 4 waktu. Yaksibu
halin bagi sopo akil ha ing arba'u sa'ah ala hadhil amali ing atase iki pira-pira amal. Rupane saatun waktu yunaji munajat sopo akil fiha ing dalam sa'ah rabbahu ing pengirane akil bidikrihi kelawan zikir maring rabbahu wa tilawati kalami lan maca dawuh-dawuh rabbahu wa syikayatul hali lan madulake tingkah indah ono ngersane rabbahu wa nahwi dzalika lan sepadane mengkono-mengkono zikrihi wa tilawatil Qur'an wa syikayatul hal. Tidak akan lepas dari 4 waktu yang terbagi di dalam beberapa amal. Pertama, sa'ah yunaji rabbah. Dia tentu punya waktu tiap hari itu. Untuk apa? Dia bermunajat. Munajat itu asli maknanya matur alon-alon, bisik-bisik. Matur ning pengiran. Ya Allah, mbah iku sifate zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Itu sebenarnya munajat nih pengiran. Baca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhibah khafidatun rafi'ah. Jadi ketika orang ini membaca Al-Quran, ini sepertinya sedang bermunajat kepada Allah. Yang bangane nek cara kasare ke omong-omongan, ke matur. Wa syikayatil hal, matulake keadaan. Ya Allah, kula niki kakean dosa. Kula niki tiyang sing mboten sae. Mboten pantes mlebet swarga. Namung istu kula mboten badhe kiyat bae kula kedah ten neraka Gusti. Iki matur iki awake. Nek matur ki bojone marang anake iku termasuk sikayahno. Iya, tapi mbok bojo ngono lah. Gusti bojone kula bener. Ya memang tidak bisa gampangannya menggo cara usaha itu wis mentok jedok wis angel ya enggak apa-apa, itu bagian dari doa. Dan ana sholawat jenenge sholawat protes. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi qallat hilati adrikni atau qadaqat hilati adrikni. As-salatu tawi tambahin rahmat ta'adil wassalamu lan tambahin selamat alaika muka tetep kaktur dengan sopan jenengan ya Rasulullah ya Sayyidi bendera kula pemimpin kula ya Rasulullah du Rasulullah Qad mun rupak nopo khilati usaha kula adrik nih nyuwun mugi kula dipanggilke kalih tujuan kula kalih sing kula suwun sing kula ajeng-ajeng iki wis mentok sudah iso popo iku diwaca ping 1000 syukur ngantek seminggu. Usaha sudah susah. Masing duit minggu ini utangan sing angel ditagih. Contohnya yo. Aku tahu sudah gimana sih triloyo mau kiri. Ana wong nyuwun berkah. Aku ora ndek wektu nek kon tungake kowe wong aku ki dungu awake dhewe ra komper. Ini tak wae carane maca iki ping sakmene.
zaman saiki. Jadi wong sing keteluk dicopo kiai ini contoh kaya dhewe ora kiai dicopo kiai aku. Ya nang teko wis. Muga cara kasare terus sing akeh ku merdukun. Sing mau tugas ning Aceh pengen pindah ning Jawa terus piye. Gurung dileksanake sana teko meneh. Itu kula niku ndak seneng gawe bojone tangga kula niku Pak Yai. Ya, saya suruh dilakoni kok. Karena kula ndak ini masalah perusahaan misalnya selamat. Sini aja sekarang sana. Ya nek ndonga itu selamat iyalah ya. Tapi nek lebih khusus ya itu dilakoni dhewe. Wong aku nek dijaluki aku sering ora wae. Asale ngene. Gue patutnya wis rumangsane wis mbok lakoni gek ora kasil. Wis mesti muring-muring. Kakekane kiai ning kiri cangkeme ora kena digugu. Aku wis nglakoni ngantek binur lambiku kok. Lambi sak tumang karek sak merang kok. Asu tenan. Ini ora repot mending ora tak wi. Malah aku sing mbok salahke yo. Wa sa'atun lan saat waktu fi'atun dalam saat yuhasibu hale niti-niti ngitung-ngitung akil nafsahu ing awake dhewe akil bi ayat tubah gambar nulis nyateti sapa akil amalahu ing pira-pira amale akil wa harakatihi lan pira-pira tindak tanduke akil lailan ing dalam wektu bengi wa naharon lan wektu rino fil kalbiti ning kertas lumayan dulu nuli ningali sapa akil hu ing kaget fi akhir naharing dalam akhir yang rino wa fi akhir yang dalam akhir yang wengi fashkuru nek panjang ketemu nih ngamale apik fashkuru mengkonuli syukur sapa akil au yastaghfiru nek nemune Allah banjur tandang nyuwun ngapura. Seorang yang memang sehat akal dan orang ini bijak tidak pernah lepas dari 4 saat di mana terbagi dalam 4 hal atau amal. Yang pertama selalu mengingat Allah, selalu berdoa kepada Allah, selalu memanggil Allah. Itu mana doa itu ada ayat manggil aslinya. Dan waktu di mana dia di buku catatan awak itu diary. Diary apa? Buku harian. Wes sampai esuk ngalih sore dicatat di amal iki. Awit awal malam sampai akhir malam. Nek buka buku nih, alhamdulillah buku jamaah. Terus ya astagfirullahaladzim kula wau delengeran. Ya ini ya tidak lalu blok sepono ya lah. Artinya tiap hari harus ada waktu untuk diri sendiri, untuk menghitung, untuk meneliti, mengamati apa yang telah dilakukan awal dari pagi sampai sore, menjelang malam sampai pagi. Boleh. Alhamdulillah aku mau ngaji.
Paham ya? Aku banyak nengok kagian mangan daging kurban itu. Mulai semua. Jenis sunnah sih. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Wal ali al azhar liman qad wahada. Wal ali al azhar liman qad wahada. Ya Rabbi bil Mustafa بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.